Bisa wudu ta, Mas? Wudu. Wudu bisa, wudu bisa. Tularan aku saiki. Baru. Jambu ku tuh passwordnya. Ngarep moto. Piyo piyo piyo. Saya nang semarana kene. Saya tedak. Sudah tak bilang, geser kanan gerak. Enggak usah lama-lama. Nggih. Masa iya? Yakin? Hei, segini lho. Hei, segini lho, meh merucut lho. Hei, segini lho. Ayo, ikri lho. Ikri lho.